Bismillahirrahmanirrahim. Falau wajada mongko lamun nemu sopo al alimu wong alim amian ing wong awam yata ato kan kang gelem nglakoni sopo ami lahu kedue alim ghuslasiyabi ing ngumbah klambi. Yo, ngumbah sandangan, sik sarung, sik klambi, sik opo. Muhtaton khalih ngati-ngati fahuwa mongko utawi ghuslu siap iku afdalu luwe utama. Fa innahu mongko setuhne ghuslu siap bilidofati kelawan den sendiaken ila tasahuli maring gegampang iku khairun luwe bagus. Maksudnya nek eneng wong gelem dadi kadame Pak Yai. Rasa dibayar misalnya ya saking senenge kiai terus ya ngumbahno klambine ya apa ngoten niku ya tambah apik ngono maksude ngono. Terus dhek iki mung ya cetho nek umbah-umbah ngene lho sing terakhir iki nek ngrocok banyu ngene iki suci ngono iki ya cetho. Itu adalah sesuatu yang lebih baik daripada kiai iki mung tasahule kenemenen. Tasahul kenemenen niku ya ya klambi ya ra tau diumbah ya ya wis rontok-rontok member-member najis bareng ya ya wis dianggep ora najis ngono ya ora ketok. Itu kan tasahule kenemenen. Eneng wong gelem ngumbah nggone salat disuci sur suci ya ngene lek ngene lek suci ning ngene ya ya tambah apik nek ngono ngaten. Nah nek kiai nandangi dhewe ya malah luwih apik tasahul. Maksudnya luwih apik sandangan anggere gak ketok najis wis dinggo ngono ae panggonan anggere gak ketok wujud ning najis dinggo ning salat. Nah iki jenenge tasahul. Ana eneng sing diperintah ngono gelem dia disuci tenanan ya itu lebih baik. Eneng wong awam sing seneng kiai ngono ya rapate gelem ngaji, rapate seneng maca kitab tapi ya bodho tapi yo ngono kuwi seneng khidmah nang ngene Mbah Yai ya itu adalah sesuatu yang lebih baik. La wazalikal amiyu utawi mengkono-mengkono wong awam kimang iku yang tafi ubiso ngalap manfaat sopo zalikal ami bita atihi kelawan oleh nandangi zalikal ami izi yastagidu krono izi yushilu krono nungkulake sopo ami nafsahu ing nafsune ami al amaroti ing kang akeh perintah bisu iklawan Allah bi amalil mubah kelawan penggawian mubah fi nafsihi ing dalem zate mubah utawa finasi ing dalam awae amin ya kena fayam tani umung kedetika cegah alahi ing atasi amin apa almahasi berapa maksiat fitil kalkhali ing dalam menggolong-menggolong keadaan. Jadi wong budu ora gelem ngaji tapi seneng kiai seneng ngumbah kelambine sarunge kiai tapi dia ya budu diulangi ramu ndak pinter ya wong awam itu masih lebih baik daripada wong bodho ki meng ya nglakoni maksiat rono-rono ngumbiara langsak piturute daripada niku tetep jek apik ngono. Ngaten niku. Wan nafsu utawi nafsu iku ilam tusghal lamun ora den tungkulake apa nafsu bisain kelawan suci-suci sagolak mengko nungkulake apa nafsu sahibah ing wong kang anduwene nafsu. Wa idza qasa dalan tetkalane nejo sapa ami bihi kelawan umbah-umbah klambi ngono mang ataqa ruba ing ngeparek ilal alimi maring wong alim sora mongko dadi apa zalika mengkono-mengkono takarub indahu munggoe ami iku min afdhalil qurbati setengah saking gol luweh utama-utamane ngibadah keparek. Fa waqtul alimi mongko utawi wektune wong alim iku asrafu luweh. Luweh mulya min ayu sorifaka timbang sanging yen to ngengokake sapa to nggunakake sapa alim hu ing wektu
ilami sedihi maring sak padane mengguno-mengguno umbah-umbah kelambi. Layap kau mengko ijek apa waktu iku mahfudun den rekso, mahfudun khalid den rekso alaihi ngatasi alim. Wa asyrafu waktil alimi utawi luwih mulia-mulyane waktune. Wa asyrafu waktil ami utawi luwih mulia-mulyane waktune. Wong awam iku ayas tahila ingin to ketungkul sopo ami bimisri kelawan sak padane umbah-umbah kelambi. Faya tawaf faru menggodati sampurna apa al khairu kebagusan alahi ngatasi ami minal jawa nipi saing bira-bira minal jawa nipi saing bira-bira arah kuliah ya sekabiannya jawa nipi terus ngoten niki wae. Dadi wong alim niku waktune sing paling utama ya dinggo waktu niku ya dinggo ngulang ngaji bocah ya dinggo ndres kitab dhewe ya dinggo wiritan ya ngoten waktune sing luwih utama dinggo ngono. Lah wong awam niki wau waktu sing paling utama ya dinggo mbah-mbah klambine wong alim dinggo ngepel si omahe wong alim ngoten sing paling utama. Kok nek ra dinggo ngono ya kadang ya dinggo ya jagong nganggur ngoten. Wal yatafatton lan becik ngerti ya sapa wong bihadal misli kelawan sak padha-padane iki kelawan ikilah conto dinazo irihi maring sak padan-padane hadal misli minal a'mali sanging pira-pira ngamal wa tartibi fadhili halan urut-urute fadilae ngamal wa waji takdimil ba'dilan wajahe ndisiaken sebagian minha saing a'mal ala ba'dir ngatasi sebagian kang meneh. Nah kita harus cerdas tentang amal-amal seperti ini. Jadi bahkan ngaji dhewe niku nek wis kita waca serat-serat fadilae salat duha ngene fadilae maca ayat kursi ngene fadilae maca yasin ngene fadilae maca la haula wala quwata sedina sewengi ping 100 ngene terus fadilae wong ngaji tholabul ilmi iku ngene fadilae wong khatam takrib khatam kitab fathul muin khatam ihya iku ngene iku kita harus cerdas juga tingkatan ini atake kita terjebak dadi kur wiritan ae mergo yo fadilae ngono kae terus maca iki fadilae ngono kae terus maca selawat ngentekno wektu mergo fadilae yo ngono kae akhirnya kita ndak bisa paham kitab takrib ndak paham kitab fathul muin ndak paham isinya ihya kenapa gak paham gak iso ngaji tingkat dhuwur mergo yo terjebak nang ngene barang apik padahal barang apik niki wae aneng tingkatane ngaten jadi kita sendiri harus cerdas. Jadi tadi ada contoh eneng wong awam umbah-umbah klambine wong alim itu adalah amal sing paling utama. Ya eneng contoh wong alim maca kitab ngulang santri niku ya paling utama. Itu harus cerdas. Kita itu siapa? Kita bisa apa? Apa yang bisa kita lakukan ngono? Karena kita terjebak nang ngene barang sing enggak ngono mestine bijine 5 ya ya kita berarti ya enggak cerdas ngono maksudnya ngono. Semenoko kita ya harus cerdas apa iku jenenge ya kita harus cerdas diri kita sendiri. Kita iso maca kitab. Kita tapi ora duwe pembantu. Ya wis ya diumbah dhewe. Sak kadare waktu yang ada. Terus kita nggunakno waktu kanggo ngaji. Ora kok terus kita ya terus ngudi-ngudi harus punya pembantu ya ndak ya kita ya harus cerdas melihat diri kita sendiri itu siapa. Ngaten niku. Wa idza napa niku wau fil anti ahamu ala ba'din fatat ki kul khisabi wa waji takdimil ba'di ngaten niku wau li nazo irihi mil amali wa tartibi fadu ilihalan ngurut-ngurutakan fadilai amal wa waji takdimil ba'dilan wajah oleh disiakan sebagian minhasa yang amal ala ba'din yang ngatasi
bagian kang meneh fatat kikul hisabi mongko utawi ngelembut-ngelembutaken ngitung fi khifdhi lahadzatil umuri ing dalem ngreksa sak deloke umur bisor fiha ya ta sing jenenge umur kan sedelok kita kanggo maca kitab, sedelok kanggo mangan, sedelok kanggo mbah-mbah, sedelok kanggo mergawe ngene-ngene kan waktu kita itu kan kurang sedelok kanggo turu, sedelok kanggo kan waktu kita itu aslinya kan kurang sedelok fi khihudi lahadzatil umri ing dalam ngerksa sedelok umur bisur fiha kelawan ngengokaken ing lahadzat ilal afdoli maring kang luwih utama iku ahamu luwih penting menetat kiki katibang sangking ngelembut-ngelembutakan fi umurid dunia ing dalam urusan dunia bihada firiha kelawan sak tracae umurid dunia wa idha aruf talan tatkalane ngerti sopo siru hadihil mukaddimah ta ing ikilah mukaddimah wastaban talan wis jelas sopo siru anna toharo ta setuhune sesuci ikulah haiku tetap kedui toharo arba umaro tiba utawi papat piro-piro derajat fa'lam mongko weruh sapa sira anna setuhune ingsun fi hadzal kitab ing dalam ikilah kitab iku lasna ora ana sapa ingsun iku natakalamu bicara sapa ingsun illa fil martabatir rabiati angin ing dalam derajat kang kaping 4 wa ya utawi martabatu rabi'ah iku nazafatu zahiri bebersih zahir li anna krana setuhune ingsun fi satril awali ing dalam separo kang awal minal kitab saking kitab. Jadi kitab Ihya separuh sing awal. Kitab Ihya separuh sing awal itu berarti juz 1 dan juz 2. Ikula nata'arrudu ora ngmentokake sapa ingsun kos dan ing tujuan illa lizawahiri angin kanggo barang zahir. Memang tujuan saya mempunyai kitab Ihya itu juz 1 dan juz 2 itu ya untuk zawahir, untuk barang zahir ya salat secara zahir piye. Zakat secara zahir piye, bebersih secara zahir piye ya itu. Nah, nanti nek wis jus 3 mbek jus 4 bal niki sabari piye, tawakali piye, qanaahi piye, nrimoi piye. Pokok riyai piye, pamer ngamal krana wong piye lah iku nanti di jus 3 dan 4. Fanaqulu mengko dawuh sapa ingsun taharatu zahiri utawi sesuci zahir iku salah satu aksamin telu pira-pira dumduman taharatun suwiji sesuci anil khabasi saking najis wa taharatun lan sesuci anil hadasi saking hadas hadas cilik hadas gede wa taharatun lan sesuci an fudulatil badani saking napa niki wau luweane awak. Ya luwe ane awake mesti rambut diketok, kuku diketok, ifudolatil badan, luwe ane awak utawa ya kotorane awak. Wa ya utawi kang aran fudolatil badan iku alati barang tahsulu kang hasil apa alati bil kolmi kelawan ngetoki kuku wal istihdadi lan nyukur ulu kempung wastikmalin nurati lan gunakaken gamping wal khitani lan khitan sunat wa ghairihi lan liyane kabeh niki wae ngaten.